Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Walamma nazalat lan semangsane temurun. Nggih niku. Kok apa sak dhuwure? Walamma nazalat lan semangsane temurun. Apa iki ayat? Walamma nazalat mongko semangsane temurun apa iki ayat? Taharraju mongko padha ngrasa abot. Taharraju mongko padha ngrasa abot sapa auliya, pira-pira waline bocah yatim min wilayatil yatama, saking dadi waline pira-pira anak yatim. Jadi ketika ayat ini turun, bahwasanya apa harta bendane anak yatim kon nguwehno, aja sampai harta benda sing apik digenti sing elek, ora kena awor mangan, iku termasuk dosa gedhe. Akhire para wali-waline anak yatim do merasa keberatan